Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban? Lho, iki Bagong. Heeh. Lho, ora basa. Tak basanono iki ra urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku. Ora ming sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe kok dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyone negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathahe suwek kentange metu. Marekoten prayetno semorerek eko balik Titioni kondoyoni
tresna purnama sasi Ilahi kami kromastu promo sidun Abi kromastu silat meringwang jagat Karono silan tondo kawisi sanding bisono Sono sinamung rang lopes temasri tantun lambaing dudo Jinantur tutur katilo tulot tulat melap deng maradyo Minur sintongo pama pramniskoro karono gitu miyung jaman kurwo Binarti tameng lalukto mangko tekap awasananing gubito Tan mulengging pralambang matumpo-tumpo Marmo panggunggung sang murweng koto sebebyan dumadining wayang Purwa dolakaning kondone narik runtuting basa dungeng kuna ngemusu rasa yen narasa ya karaos mulat jari rohang rasa wani ruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma milu kaca Jare Sri Nakut cak ing carita becik wis gemelar jroning pagliran. Yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit Purwa. Surya Candra Darum Yang Kartika pinurba kudrating kawasa. Sarira trihangi tri bawana parwa tekeng dusina gilir kemanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Ketukulan tangkar temangkar klosi rambun kaya Jawa pating kerembyak. Dadya padhanging kutu-kutu alang atoga buron wono myang Brantaya dadya branakan tanpa picalan. Padhang trawangan nari Sang Hyang Rawi ingkang arsa merbawani jagat. Mungguing jagat wetan duk mungup-mungup. Mungguing hangrane bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi. Saya dangu semono Sang Hyang Arka. Katon semebelak tenan ngiring abang ismu jenar kaperbawas nari Sang Hyang Basanta kang ndur katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung ki nemelan gandanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tos dangus laing kawula dasi den rarsa ngupaya buga garap Tegal Sawahi Kang lur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sameneh ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil katon senari jagat kus katon melok dening kiblat papat lur kidul wetan kulon senari jagat kang samrebut biyada rebut tejo rebut kekuwung parandiri datan ton ing kemadani kekuwunging padukuhaning Karang Kadempel ya ing klambi sireng punapa midhatan padukuhaning Karang Kadempel kalana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pala kesimpar pala kependhem pala gumantung dadi raja raharjaning Prajawit saking kula wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah Pramila nastan klampis sireng awit telenging padukuhan wonten wit klampis ingkang uresipun cemeng. Nadyaning padukuhan wonten wisma dapur limasan ing wis keladuk sepuh gebya gedhe linabur gamping cendhila cendhak nanging cekli. Sangajenge wisma katingal kumalebet sang Dwi Warna abrit pethak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lasyanto wae ingkang katemben lelenggan Cinandra tanah sanes amung tetungguling padukan Karang Kadempel ya pamunging para Pandhawa inggih Panakawaning Madukara nama Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saron Sari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta Wong Boga Sampir Bojo Gati inggih Kyai Ismaya Semar tegese dhateng kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegese pati yen menuju peteng ati ulate Lurah Semar Yayah Wulandadari
Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat Saron Sari sak paripolahe tansah nengsemake ora saru malah sari Budha manang unung wujude kene Yantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan juru diapunta prasanta tegese pamonging satring ing anggaya kautaman janggan semara santo tegese dadi guruning wong kang gegulang Tapa Brata sabar drana lila lan legawa wong buka sampir tegese jalma kang wis kali saking panggoda pangrencana dadan kengguh dening kanikmataning donya anane mung sarwa merdeka lair tusing batin Bujagati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya dringune saking ismuning cahya weninging gesang. Kira Semar nenggaken darmaning pamong awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tumindak adhedhasar jujur lan mikulahake. Sahiratring ing jenajab amung mulyaning bangsa luhuring praja. Santosa lire tansah teguh ing penggalih datan mangro tinggal adhedhasar kandeling kapitayan marang panguwasaning Gusti ngakarya jagat wicaksana liripana ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama adhedhasar adil lan bebener prasaja lire sami tias-tias sing mematuh sak paripolahe amung sak madya witing lopa amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya pramila datan wong lamun ki ora Semar nadyan drajating aceplik menang sinebut sang pamong agung sinuyudan dening kawula saduka karang kadempel turta jinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung ngantos kenging binasake Wreksaka gigire muruk mbun-bunane danan kenging pidak wayangan nalika Semana denenggan madyaning Bali Wisma kedadak rawipun satring pinggonan Raden Gatotkaca dadi gurawan kali Kilurana Yantaka sigra amurwani pangandikan ing dereng kababaring lisan
Sakaning kawon kita amuk saterno lumapa ing kudrat inale sing kanangkan kawulati yasi Sretinon ning pasewakan sono maneka warna Pusmiteng udana miang panjra sarwarukma Manik Nara Narawata Prabanyo kang erat kenyaring tejo sisiring adit wimbo kekanda mrek mi
tiuping maruta mandu saparan mangambar kungas blegegek ugek sadulita mel bersasat kaya dene kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu namung sak sudung kula kemawon lha kok kerawuhan mriyagung mboten mangling menika lancur Pandhawa putra ing Jodipati Ndara Gatotkaca Gus katuran karaharjan rawuhipun Ndara Siwa Semar tansah pinangganing kawidadan niring sami kula prapaku ning Karang Kadempel aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing ngabdipun Semar Ndara dipun sekecakaken anggenipun lenggah jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi lenggah wonten ing negari Ndara kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka matur sembah nuwun Gareng Petruk Bagong kowe ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole ngestakaken dawuh Pak Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara ya nala garing dak tumpuk ora liwat pangestuku Tampanana nun inggih sangat anggen kalih ndadosaken jimat paripih dipun sekecakaken anggenipun lenggah ya garing kaya wis ora kurang prayoga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Panakawan Petruk dak tumpuk pangestuku Tampanana nun inggih dipun sekecakaken lenggahipun nggih Den ya Petruk kaya wis ora kurang prayoga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Panakawan Bagong dak tumpuk dipun sekecakaken anggenipun lenggah ya Bagong kaya wis ora kurang prayoga nun inggih sampun boten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki ya Bagong kaya wis ora kurang penak janur gunung kadingaren teka ndika Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel menapa dipun utus pepunden Pandhawa upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak nanging menawi badhe nampi bebingah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi Gus monggo kula aturi paring pangandikan ingkang abdipun Semar nedya nganglungaken jangga nelingaken karna Ndara Siwa Semar panjen kepara nyata sowanku ngersaning Siwa Nayantaka dudu pribadining Gatotkaca nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa wigatosipun nanjihake lawan Siwa Nayantaka usana sak candra Siwa Semar ora caket lawan negara Ngamarta lan ora katon suwanu ning negara Ngamarta apa panjen Siwa Nayantaka merengkang kelawan pranatan Praja Ngamarta apa panjen Siwa Semar darbe panjaluk apa pancen Siwa Nayantaka duwe gegayuhan
kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake kelawan Siwa Semar. Upama salah sewiji mau pancen ana ingkang ginebeng ning penggaling Siwana Yantaka. Mula enggal tak aturi paring dawuh mengko ing bakal matur ngersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma, Siwana Semar, Siwa Badranaya. Andrah ingkang muswitarum kasilring samirana mre sekar kadung ngas kandhanyo maweh raras renaning driya blegegek kugek sadulita mel matur nuwun nggih Den. Dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun Sinuwun Prabu Punta sakadang. Dumunten wonten pandangan lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip boten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa to sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa. Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara Budi Candala. Ewadene peranganipun titah ingkang gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa. Satriya gangsal ingkang ngatetaken ati suci pepayung Budi Rahayu. Mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den. Nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangan Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika, kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning karang kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengkono Siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk? Mboten. Sithik mawon kula mboten darbi panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis
entuk kanugrahaning para Jawata. Kula cedhak kalian para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar Darbi panjaluk mboten Ndara luwih-luwih kok gegayuhan. Sing ajeng kula gayo niku napa? Kula niku wong sekeng, wong ora duwe. Kula niki ming kawula, kula niki ming abdi. Upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak, cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun wenangaken budidaya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudidayaning Semar ya tetep kula ajeng budidaya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan iku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar Ndara. Mengkono Siwa Semar nggih. Mula sampeyan boten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awa ing Ngamarta sampun panjenengan ngendikaaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsuli enten mriki supados ndara-ndara kula Pandhawa ugi samire prisa mboten lajeng nggadahi panyakra bawa bilih Semar sampun suwita wonten negari Ngamarta menika dereng Ndara. Siwa Semar iya nggih niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan. Wondene saklajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca. Monggo dawuhing Kanjeng Prabu Darmakusuma. Yen to Siwa Semar sagu lan keduga tak boyong dina iki bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta. Iku monggo ingkang dadi kebenganing rasaku Siwana Yantaka. Mangke riyen den. Niki katone kok mboten ming sampeyan. Sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan. Mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti. Nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan. Nanging akeh sing kepengin cedhak karo Semar, sing kepengin caket karo Semar. Ning kula kudu prayitna ngati-ati. Sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis kleru nggo kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Ndara. Palukon lakune nglekas Bukit linuting kidung katurung hamomong mangun manah ayu ana tanah kolong ayo ana tanah kolong akolong mamatu koro sebebiar kataliko nalika semanten manter pangandikanipun iki Nuranaya Naka tinampi Raden Gatotkaca miwah sanggya para kawula ing Karang Kadempa ingkang sami midhangetaken sabdaning iki Nuranaya Naka dadak sakuleng mangke geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana mantan ora duduk saka wantil kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madaning pendhaping padukuhan dadosaken cingak kang samya mulat ngrepepeh pindha sata metarangan lampahing sang wanara titiyane gandayane trisanya purnama sasi kilaran nang tengah latar
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana kale lumut kambreng ganggeng awit denceng-dencengan tak kira bakul kapuk munggah ning pendopo iki kok ana kethek putih mongko capet-capet aku kelingan aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun pangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dhateng kula? Aku ki takon wangsulana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kaliyan Kyai Semar. Nek ngono apa kowe iki anoman? Mboten lepat kula ngabdi pun anoman Kyai. Lah dalah. Lah kowe iki kok dinahi umur dawa? Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho, Pak. Konjur wong tuwa iki kleru yen entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe Sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggih. Ki Lurah ugi nak manggih kawit dadan. Slamet. Wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane. Nala gareng Anoman ki lho. Wah. Anoman wis slamet, Man. Pangestunipun Ki Lurah Nala Garing wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Waduh kaya awet urip kowe. Inggih. Untumu ya isih komplit. Nggih pangestunipun tasih.
awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Ki Lurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten Ki Lurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah, wis do mati kabeh. Sampun. Kantun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semonake iki do mati. Iya, mestrinipun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Derek bila sungkawa wae ya Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Slamet Man. Ki Lurah Petruk menika. Heeh. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampan ana. Nuli sangat anggen kula ndadosaken jimat. Wah, maklong barang karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Ki Lurah Petruk. Syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun boten kirang prayogi. Slamet Nyok. Nyok, Wonten dawuh. slamet wae. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan Kung. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyanyuk-nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong iki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten Ki Lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya, kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan. Mboten. Namung piyambak mawon Ki Lurah Bagong. Wis do mati ya. Sampun. Munyuk sing raine wedhus wae. Kapimindo. Ha ya mati. Pejah. Munyuk sing raine boyo Kapisarobo menika ugi pejah. munyuk sing butute dawa banget kae. Cacing kanil menika ugi sampun boten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten Ki Lurah. Ayo wis toto-toto mati. Lho. Kondur toto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih. Tasih. Wah, jan kae. Gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening pepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati, penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya. Katingal mboten gadhahi karkat. Katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal rengu. Sareng kula wantunaken munjuk atur ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marting jagat paring dawuh. Bilih sapengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni. Tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar. Sampun dangu anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat. Ngupaya wonten pundi dunungipun Kyai Semar parandene mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya. Nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun mriksa dhateng sangya para kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Ki Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi kepareng enggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten negaring Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kyai Semar Badranaya. Ya tak tampa mongamu tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya, Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglenthung tegese tanpa
atur saka aku mekaten ki Lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati Senggana. Ucap kacarita nalika semanten dereng purna sami Balacana kasaruprantaning utusan saking negaring Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiat kang samya mulat Anoman malungkat sambut prateng witing naga sari iki kok aku ora ngimpi apa-apa lah kok daya ting jedul lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature Senggana Penemban winantu ing suka basuki rawuhipun Penemban gandhak blekuduk suwaru gembal sumarante awela iya Semar slamet tekaku ning Sambikala Praptaku dipun sekecaken anggenipun lenggah Penemban wis ora kurang prayoga Praptaku ning Karang Kadempel kene Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk ana gareng tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat Penemban kula ngaturaken bekti Petro kantong bolong tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bagong tak tampa pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong lho nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe dipun sekecakaken Penemban wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel Penemban enten menapa sengkan-sengkan datan pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel iki ngene ya Semar cekak aos bloko suta ora usah dadak kalang-kalang rembuku sing wigati tak jujuk wae supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samengko iki nggih niku langkung prayogi sawanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata Ngastina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana satemah negara Ngastina saka kondhang kalukengrat yen to kudu tinunggan dening Semar Badranaya mula tumrap anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ana ing Karang Kadempel ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti nggih lah pripun to nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki pripun nek kepengin mukti pripun nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa ya wis ngono kuwi wae uripmu rasa do wae nek yen kowe kepengin sugih kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina
Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang sarta Prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah, mongko kondang kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucapke ming Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondang kalukengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki, ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu kaya mengene iki dimbrukke, gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana saguh nyukupi, saguh menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembatan. Kowe nganggo nyamping saka emas ginepeng. Ayo. Dienggo jarikan, emas kok dienggo jarikan. Apa ana? Sesuk bakale ming kowe sing nganggo, ming kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok petung-petung. Ayo, mangkat ana ing negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tak tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luwih saka sak barakanmu utawa kawula kiwa tekan Karang Kadempel kene. Ayo Mir mangkat ya Mir ya. Bagong kok mangkat piye to, Ra? Ketoke kaya menghanyutkan. Wis piye menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok banjur terus grusah-grusu kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah ping kari ungkang-ungkang tenguk lenggan dengkul. Apa Tru? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Ngari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kusik togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku ngomong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa. Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para Sata Kurawa wis padha sarujuk bakal insaf. Bakal padha eling. Ora bakal padha tumindakan karo Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa 100 cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem ngomong marang para Sata Kurawa, bakal padha eling Purwadasena ora nerusake ngene tumindakan karo Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekke yen tok wis tekan negara Ngastina. Mula kang saka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Ming kari kowe gelem apa ora? Ning jaba wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki ming dajating batur ning Panakawan kok
dipethuk nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda 8 diret para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko iki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ayo bocah dina iki ora usah dadak tija-tija. Ning wanter sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapa Penemban Durna, menawi Semar dipun imingi-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng Jengantika Bapa Durna, Purba Wasesa kula borongaken dhateng Jengantika Bapa ing Saka 5. Ah, tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Astina, Semar, apa kelakon? Aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka angger-angger kautaman. Yen perlu Karang Kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Astina, Semar Batranaya. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris risang mawe kandrung sabaran katulu Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina, Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karang Kadempel. Kawula sak Karang Kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Monggo Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi. Kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Nang kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karang Kadempel ya, Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki. Aku ora trima nek ana wong ngrasani rusaking Karang Kadempel. Sakarepmu nek kowe dikandhani ora nggugu sakarepmu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong lantil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Lho ora basa. Tak basanana iki ra urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora ming sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong nang negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathahe suwek kentange metu. Piye, Tru? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Wah iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Samangsa-mangsa. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbak? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe.
sampean diutus Boyong Semar. Wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrono-mrono. Ora usah bering ngulon ngecat. Rembugane Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong wis adile wong takon kuwi diwangsuli. Adile wong cilik kuwi disili. Nek ora diwangsuli, ora disili, ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal palangi karepku ngene bayang-bayang marang Semar Badranaya? Mesti bakal tak katut gedosane. Ha nek ngono aku sing arep katut gedosane. Loh, nek pancen kowe dadi pepalangi Durna, kowe tak katut gedosane. Fake. Apa gong fake? Fake iki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake iki maksude wis tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar. Saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Lho. Apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka ngendi ya, Pak? Mbuh. Bagonge asline sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok lho, Mbuh. Bagonge karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrik. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang ki lho. Wah, ya. Waduh, Mudar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? ya ora dewa wis. Kok mulak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-degi wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medeni terus. Dewa mudhun aku ora wedi. Dadi sampean ora usah gleleng. Apa rumangsamu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing medeni awakmu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna, nendi papane wong neter kanthi gayan. Aku manut metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Kowe tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Kok asawat tekrek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Jaba golek nggon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tanggep. Wah, iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njero langit. Semar boyongen. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Oh. Ngapae? Aku ora melu. Meng disilih batange kok terus cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela gah. Nek arep sumbar nggo awake dhewe. Wonten iso nglangkai batange Bagong Boyo Semar Badranaya. Oh, lakon mati dereng apa kowe? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak kuwi bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Bayi jane ndek utek ora to? Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Aku anggere. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel. Aku ki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok karang kadempel, lho, tandingi Sing arep nandingi. Oh iya, Truk. Moh. Truk. Moh.
Biasane wae perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng ya awake ora petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke ora mutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja olehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, Wonten dawuh. sini, Man. Inggih. Wonten dawuh ki lho, Rak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke ngetutke kowe nyabrang segara ndengan goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa, Tru? Sinta. Heeh. Sinta Kemutan. ketemu karo buta cangkeme amba banget. Halo. Degya kala togok. Udu. Wil katak sini. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit Ngaleng kok, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nala Gareng. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan boten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwihanku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, Wonten dawuh. aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, Kula tentu ngraosaken sakit. nek Semar mati, Kula kecalan. nek ana sing arep mateni Semar, Kula mboten trima. hei, Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye, kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sago. Sagah. Ada jalan keluar. Iya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun kula Semar menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Kula menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntikke kowe yakin nengke wae nganti batang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono kok mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari kita sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman tak lilani Kurawa patenana. Menika kados pundi Ki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong wae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman Lho nggih ngestaken dawuh.
Mbok biyen lahir dipateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapakne kon dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono ae mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis, ya. Waduh kedangan, Mas. Lenggah kene. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina mintok waneni to, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Jare ana nek si Semar ki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng, aku ki seru arep nukokke. Aja dorame. Truk, pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh, mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perange saya mbondo kalani Petruk kowe matur karo aku. Ngono iki ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal njawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestakaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten katingal sigra manjing telenging Bali Wisma Kelurahan Mayantaka. Eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati. Kaya tumurining Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane. Katingal paripurnaning kali Padang Rangkawula bukti aku mati sinembang sinakati sesati pengengan rindu kembang sari menurut banyak luputan keselamatan menurut banyak luputan
Matur sembah nuwun ya, Nak. Ya. Karo ibu-ibu Waranggana sing wis kepareng buka swasana ning limbuhan iki. Ya. Acara apa sowan ana ing pendopo menyane kagungane Bapak Tumiyono iki, Mak? Iki acara rutin wayangan. Ya kuwi malam Setu Paingan, no. Ya. Bengi iki tiba tanggal 17 Desember 2019. Ya. Nalika semono panjenengane dawuh karo awake dhewe. Oh, ngono. Ya, kejaba wayangan kegiatan iki rutin malam Setu Paing, uga acara tasakuran putra ingkang nomor kalih. Putra-putrine panjenengane Bapak Tumiyono, panjenengane Mbak Dini Larasati SE, BSC lan MSc telah menyelesaikan program master ana ing Nottingham University ana ing Inggris ana ing bulan September lan wis kawisuda tanggal 12 Desember wingi. Oh iya, selamat kagem panjenengane ingkang bisa mikul dur mendem jero karo piyai sepuh ya, Mak. Iya, Matur sembah nuwun ugi karo panjenengane Bapak Tumiyono. iya. Sing wis kepareng-paring kaludhangan karo awake dhewe supaya pintas ana ing daleme kene. Wah, ya kanugrahan tumraping awake dhewe kok, Nok. Ya. Anjen mendak Setu Paing kuwi diadani wayangan khususon Ya. para kadang-kadang pepundhen dalang sing ana laladan Klaten, Sukoharjo lan sakiwa tengene wedene panjenengane ngersakake awak dhewe sing saka Ngayuja sowan mrene. Ya. Matur suwun tanpa pepindhan. Ya. Ya mung anjen keparenge Pak Tumiyono iki awak dhewe kudu nganggo keprak gagrak cara kene, no, cara Jawa Tengah kene. Ya wis ora apa-apa, sak jejak-jejak irak muni. Ayo. Nek kon bener karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah ning kene ya wis ora pas. Ya. Mula nyuwun gunging samudra pangaksami ingkang akeh ya, Nok. Ya. Keluarga besar panjenengan Bapak almarhum Bapak Ibu Triwidodo kuwi kagungan putra 6. Oh ya. Panjenengan Bapak Insinyur Suparno lan garwa Ibu Putiah. Ya. Panjenengane Ibu Sugiyami lan garwa Bapak Sugiman. Luga nomor 3 kuwi panjenengane Insinyur Bapak Tumiyono lan Mbak Istri Winar Warsini. Oh ya. Lan iki panjenengane Ibu Suyatmi garwane Mas Aktri Agus Bayusena. Oh ya. Panjenengane Bapak Sunarno SEM Hum garwane panjenengane Ibu Sri Mulyani Ibu Bupati, no. Oh ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun. Iya wis putra telu kabeh wis padha mentas, no. Ya. Panjenengane keluargane Pak Tumiyono, putrane Pak Tumiyono mau telu. Ya. Panjenengane Mbak Meganu Nur Fitriana SE BSc MSc lulus S1 UGM. Oh. BSc Erasmus Uni Belanda, MSc Lancaster Uni Inggris, Master bidang finans lan perbankan. Oh. Anak kedua putra nomor 2 sing disyukuri bengi iki Mbak Dini Larasati SE BSc MSc sarjana S1 ana ing UGM, BSc Erasmus Uni Belanda, MSc Nottingham Uni Inggris. Ya. Bidang finansial lan ekonomi polisi. Oh iya. Lan ingkang angka gangsal ya ki Zahran Nur Sulistiyawati nembe lenggah ana ing SMA 39 Jakarta, no. Ya. Panjenengane Bapak Tumiyono menjabat minangka dadi Direktur Utama Wijaya Karya Persero Tbk. Kuwi founder PT Widodo Makmur Holding sebagai pijakan bisnis keluarga. Bisnis bergerak di bidang peternakan sapi, ayam, dan komoditi dengan market share nasional untuk sapi paling besar di Indonesia dengan rasio 22%. Peternakan ayam tersebar di Wonogiri, Wonosari, lan Sukabumi, Jawa Barat. Wah, iya ya, Mak. Iya. Mula ya wis awak dhewe seneng banget nok lan ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene awak dhewe pinaringan kalodhangan iki ya wis pokoke dienggo bumbu ngono wae ya, Ngger. Ya, matur sembah nuwun kagem panjenengane. Iya.
upama diaturke lan ditanding karo para pepunden dalang sing lenggah kono kene ya wis awak dhewe ora apa-apane ya ewadene perkara sik liya-liyane iki rak mergo teknologi saiki kok ya nak ya pancen bener ngono ya mak iya iki matur sembah nuwun tanpa upama ya awak dhewe sak rombongan ditimbali supaya sowan mrene gandeng panjenengane Ibu Tumiyono garwane Pak Tumiyono iki pancen demen nonton utawa nonton apa jenenge mresani streaming awake dhewe pendak-pendak saben dina mesti mresani ya ing atase gelaran kelir wae ming buta loro gedhe-gedhe iki kudu ana ya kudu ana ya Mak kudu ana mula nganti terus tak dadak tak tukokke awan mau tak tukokke nendi tak tukokke nane bojoku wah padha wae kuwi ora heeh tenan lho matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya ya aja kokean gunem sing tanpa guna ya iki ya ngrawuhke pelawak no ya panjenengane Mas Gareng Semarang karo Mbak Eka Kebumen ya diaturi supaya tindak panggung klintong-klintong ombak andong apel klingklong klok Mas Gareng Semarang iki kok. Iya. Nggih, wilujeng dalu Mas Eno. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wah, jan dangu mboten pinanggih. Nggih, ra tau ngejak. Napa? Lali arep ketemu piye wong sampean ra tau ngajak. Lah ngajak piye wong sampean ya wis payu laris kok ya. Anggere tak jawab tanggale mesti ora iso, tak jawab tanggale mesti ora iso. Ya ora iso le goleki tanggal 32 iki kalenderku ra ono e. Ora iki iso ketemu ki rak mergo dibejok ning Karangdawa nika. Nggih, kaya rumah saku kaya wong nyidam ya, Mas. Kaya nyidam pripun? Entuk job kok kaya nyidam ning ngenteni tanggalan tenanan. Suwi nggih. Suwi. Nggih. Mas aku BTL ya, Mas. Apa? Batal. Batal piye? Mak Tumiyono ora bakal batal bener. Lah wong mergo AED iki wis profesional. Yen wis didhawuhi pisan ya kudu saguh. Nadyan jane asline Mas. Piye? Iki yen sing nimbali ora Pak Tumiyono jane bengi iki. Aku ki nganggur. Oh, iya. Anu ya kaya seniman laris-laris ngono, Mas. Tak kira ki nek ning Jakarta apa ning Surabaya nganggur. Iya, ya apa-apa. Iki wis tak lengke rene sowan rene rutin pendak Sabtu Pahing kok, Mas. Rutin piye? Sing rutin dalange nek dagelane sing ora rutin. Ha ning kowe ora ngerti perbawaku, aku lak bola-bali matur to. Pripun? Ndi nggon ana wayangan ora bakal udan. Iki delon mau udan deres apa ora? Ning begitu ingsun rawuh. Oh, dagelan nok sombong. Kok sombong piye? Ayo piye mau ngendika apa ki mau? Ingsun rawuh.
Heeh. Lho apa salah to? Omong aku apa salah? Lho bener ingsun ki rak ya tarape derajate ana dhewe-dhewe. Ingsun ki nggo Nalendra utawa ratu. Ngono. Lho sing ngomong sapa? Nek sampeyan ya aja ingsun kok ya. Lha wong Gusti Benawa mau ya aku kok. Sapa? Gusti Benawa mau yang ngendika aku lagi teko, ora ingsun lagi rawuh ora. Gusti Benawa ki apa ratu? Ya kenci. Ora kurang ajar lho kowe. Gusti Benawa ki putra Nalendra Surakarta kok. Lah kene ya ngerti. Lah ya apa Gusti Benawa ki ratu, ora Ya. putra Nalendra. Apa ora kudu ingsun? Ya ora entuk kuwi ingsun ki ming Nalendra ki tata basa Jawa ki wis dadi gareng pirang-pirang taun ora ngerti tata basa Jawa sing apik ingsun. Oh, ingsun ki Nalendra. Sing nganggo. Nek aku ki ya aku nek rakyat biasa ya aku ngono wae. Oh, aku ora entuk nganggo ingsun. Nek sampean ya kowe. Monggo kowe iki anak munyuk. Ah wis. Aku anak munyuk, lah kowe anak beruk. Ya Lah awake ono. ade nak dulur. Ora anak ndurut. Beruk ki munyuk cilik. Munyuk cilik kok anak-anak iki dipeksa apa piye? Ora ana kok pernikahan peksa kok munyuk. Ora beruk ki apa ora ya munyuk gedhe kok sik aku mula gedhe kok. Kepethuk kowe iki gedhe. Agar lagi kepethuk wis konfrontasi iki jane iki kepiye? Lho, ora dhewe iki ono, Mas. niat golek pangan apa arep padu? Lah ya golek pangan iki mergo saka padu ngene iki. Oh, ngono ya, Mas. Lah iya kok ya. Main kepethuk dadi plus. Plus. Iki sing diarani dhewe iki simbiosis mutualisme. Saling menguntungkan satu sama lain. Nggih. Mumpung iki nderekke panjenenganipun Pak Tumiyono Wungon tirakatan Heeh. pas wetone Sabtu Paing. Ki nandhakake wong yen Sabtu Paing wetone. Heeh. Sabtu ki saka tembung Apa? Sabtu ki saben dina tumungkul mring Gusti. Weh. Paing ki paham ing kahanan. Ah. Beliau ki paham ing kahanan. Waktu iki aku sih butuh duit. Mula terus aku ditimbali rene. Ngono. Nggih. Wektumu apa? Wektumu? Netuku Rebo Wage. Rebo Wage. Rep ki kerep. Ah, golek sing elek lho, aku wis ngerti kok. Kerep sinau mula ora bodho. Wah, Rebo kok. Oh, iya. Rebo Wage. Wage. Wah. Wage ki wancine Heeh. gege mangsa Heeh. kapan tumibaning pasti. Tegese pasti tumiba kuwi pasti apa? Rezeki. Oh. Kowe lak kerep gege mangsa kapan rezeki teko job teko to Mas. Oh, Seniman ki ora usah munafik tetep sing dinteni job. Bener. Iki aja baen-baen iki pada suka nglumpuk ning kene lho iki. Iki napa? Heeh, iki dalang pirang-pirang lho. Oh, lah, aku iya. yo nggumun kok nglumpuk ya padha ora mayang to. Nggih. Iki nandhakake dalang kene pada suka umume Klaten khususé iki bersatu, Mas. Bener, nggih. Iki nonton dalang weton Prambanan. Kok weton Prambanan piye, Mas? Sampean ki lho, asline di Asline Yojo. asline Jogja ning keprakamu Solo. Dadi sing tengen Solo kene Yogya. Iki dadi kowe iki dalang weton Prambanan kowe iki. Yogya ya Solo ya gumantung sing nanggap sapa. Wis, pokoke ora apa-apa diarani weton Prambanan, weton Mbayat, weton ngendi terserah. Ya. Sing penting Nek kula nganu Mas Gareng, kula niku wonge ora fanatik. Jujur kula kawit cilik niku sinaune sinau cara Solo. Ning gandeng kula niku manggone ning Yoja, mula iringane cara Yoja, suluke cara Yoja, ning wayang kula wayang Solo. Kelir kula kelir Solo, gamelan kula gamelan Solo. Niat kula ora kok pripun-pripun, men do nyawiji. Ngoten lho. Men do dasi siji. Kadang tesih wonten sing ana sok kadang kula muni wah cara Solo iki ning kuping ora penak dirungokke. Engko piyai Solo, wah keprak Yoja kaya ngadol bakso. Ah, ngoten iki.
tesih sok-sok wonten mula Ya, iso didadekake. sampean ora usah gagas wong sing gaene ngelokke. Nggih. Ngelokke tok ora tau nanggap ya percuma. Bener. Mending kaya panjenengane Pak Tumiyono iki ngendika sithik ning nanggape kerep. Lah, ya ngono kuwi sing dikarepake. Wong iki lak dalam rangka tirakatan ki nyadong mbok menawa wahyu tumurun. Leres nggih. Yen syukuran ki mensyukuri apa yang telah terjadi beliau sampai yuswa sekian diparingi sehat banyak rezeki. Amin. Ngoten. Oh, panjenengane niku deles seniman kok Mas. Betul nggih. Seneng seni. Ah, leres kok ya panjenengan ya tresna nyatane pendak sesasi pisan mesti wayangan. Ya, mbok sapa sing diaturi ditimbali karo panjenengane ning mesti wayangan. Nah iya. Nggih. Nggih niki sing diundang niki bengi niki nggih bejane sing mirsani iki dalang istimewa niki. Istimewa apa? Kaya diiye. Loh, sampean ki dilem kok. Mboten sah, ampun. Mriki niki sing langkung sae akeh. Wis sing langkung sae kadang kula Mas Kasim, Mas Bagong, sing kula wau nemanggi kula Mas Mul menika ya apik kabeh. Kula wis maturke sore wau kula niku ming dienggo penambah rasa kemawon. Upamane wong mangan bakso kula niku sok ditambahi bumbu apa lah sing saka njaba men rasane saya enak utawa malah ora penak menika gumantung ling ngrasake. Mas, Aja dianggap istimewa to. Gah. Mas, aku matur ngono ki tak omongi ya. Pripun? Iki jane aku ki ngatur saonone, real, ngerti real? Riel ngerti. Real, nyoto. Sampeyan ki jane tanpa penggembira ki wis lucu. No? Tanpa penggembira Kuwi wis lucu, dadi rasah nganggo imbuhan apa-apa wis lucu. ora usah nganggo bintang tamu maksud. Ora usah nganggo bintang tamu ki wis lucu. Lah ngopo kowe nang kono nyenguk? Aku bengi iki nonton wayang dibayar. Aku dadak omong. Loh, kok dadak omong piye Mas Teh? Lah nonton wayang cukup nang mburi meneng metenguk gadekke dalange wis kok Kok dadak omong kok dadak setu paing ngono. Lah kok sik, lah aku kok dadak mbok undang ngomong aku sing enak-enak ning kono. Aku kok dadak dandan. Lah aku kok ya dadak ditimbali. Aku kurang ajar kowe. Berarti kowe nolak ditimbali Pak Tumiyono. Sing nolak sapa? Lah iki mau kok dadak ditimbali. Apa aku nolak wong aku sowan tekan kene? Kowe aja ngono lho. Ora lah kok nek wis ditimbali iki ngucap syukur, alhamdulillah ditimbali Pak Tumiyono. Aku kok dadak ditimbali. Anggepmu kowe luwih cukup tinimbang Pak Tumiyono ngono apa piye? Sing ngomong cukup piye wong wingi tak jajal tak sekeng sik kok. Gegeden kok cukup. Kowe aja kowe tumbak cucukan no. Ora tumbak cucukan aku mung neruske omonganmu kok. Kowe seneng to yen kancane ora diundang rene. Wis bengi iki penonton rasa nonton wayang, nonton kowe karo aku padu ae. Wis arep apa kowe saiki? Ora apa-apa wong aku minggenake omongan sampean. Nek omong ki basa ki angel. Aku dadak diundang. Ha iki lho, ra penak ning kene iki. Lah, Ra penak. lho. Maksudku ora usah diundang. Ora usah maksud, aku ora maksud pokoke. Iki mung ra penak ning kene iki. Tegese ora usah ditegeske. Aku nesu emosi kok pisan. Ora emosi apa teko dok wis diudani kok. Ha ya kabeh ki Kowe ora ngerti to? napa? Kathokku teles iki. Lah Iki anyep kabeh lho iki. Lah ngopo kok teles? Tiba ning kono. Ayo. Ayo sok meneh iki le pincang ki nek wis ning dhuwur panggung. Lah kowe gaya kok. Kowe mlaku penonton ora ngerti nek kowe gareng Semarang terus dibincangke. Ayo tiba. Tekan jero e. Le pentas ki nek wis nang kene wae rasa saka mburi kok wis pentas. Maksudku ki aku lak ya tertib, masih urung munggah panggung ning kono wis gareng ngono lho. Ayo kebangetan le profesional kebablasan kowe. Lagi medun saka mobil lagi dikeroyok penonton kok wis bincang. Nek ra pincang lho kok Mas Garing mboten pincang ngono. Oh terus pincang ayo. Kebangetan jenenge ngono kuwi. Banyak kowe iki ora iso dikumpulke aku. Kowe karo aku geying.
Geyeng piye? Wetone iki wage karo paing ndai giying, ora tau gathuk. Ora apa-apa kok ya. Aku aja ngelingi bapakmu sapa gelem ngancani kowe. Sampeyan nepung lho. Superman ki. Biyen kenekku. Kurang ajar iki. Bapak pelecehan nek iki asli. Bapakmu ki sapa jenenge? Superman. Lho, Apa kemuni Superman? bapakmu. Monggo bapakku ora tau nganggo cawet ning jaba. Superman ki ra cawete ning jaba. Bapakmu ki malah ora nganggo blas. Maksudku Superman. Heeh. Super ki nandhake kelase men ki manusia lelaki. Bapakmu ki lelaki sing istimewa. Apa kowe ngerti apa tepung kok kowe? Mangsamu aku picek po. Ora tak takoni tepung ora. Yo ngerti to. Akrab. Yo yen akrab ora. Ora yen akrab ora. Ora, aku arep mbok jegurke watune. Ayo, ora murung aku mbok kon nyusul to. Ha to, kanca akrab sing siji mati kok aku urung ngono to. Ora. Dale bapakku nang kono bingung golek bintang tamu. Iya. Lah kono lak ya wis ana Pak Basio. Ngetone bapakku iki bar tak nei daharan sajen gitu. Heeh. Tak dep terus tak dongake iki. Suring-suring nang kene iki. No mbok mesake aku le. Gragap sapa ngejak omong aku. Oh bapak iki. Ngopo Pak? Wonten apa? Aku nang kene wayangan kok nyenyet. Sepi ra ono wong delok mbok kirimno bintang tamu. Bapak kapan kuwi? Wingi malam Selasa kliwon iki. Wonten Pak niki aku. Malam Selasa kliwon. Heeh. Lah malam Rebone nemoni aku. Bapakmu ki, Mas Gareng, aku ki dalang ning kene wis kesel mbok anakku kon nyusul. Ngono. Kuwi pakmu. Kowe lak Selasa aku Rebo. Kuwi Kemis ora methuki, Kemis leren. Ora sik. Wong lek nemoni aku Selasa kok nang nggonanmu Rebo kan spisike dhisik aku sik. Iya ning kuwi apa ki pesane dihapus. Pesan terakhir ya Rebo kuwi. Golek dalang cadangan. Ayo wis yo sik ndi yo kowe karo aku. Wis rasah kabeh. Aku duwe penemu anyar. Apa? Orang hidup jangan takut mati kalau sudah mengetahui arti mati. Arti mati. Nah, iki ambak-ambak penemu anyar ning masuk akal. Mati iki lah MATI. Heeh. M manusia semua akan mengalami karena itu takdir. A akan tetapi waktunya tidak bisa ditebak. Sewaktu-waktu bisa, panjang juga bisa. T tidak harus sakit dulu, tidak yang tua dulu. Hati-hati. Ora kudu lara. Iki waras wiris dalang mudhun teksek akeh. Hati-hati. Iki mula kari ini salah satu rahasia ilahi. Oh. Ora iso dibethek. Mula aja sombong, dupeh luwih enom terus suwe ngono, urung karuan. Wong tidak harus yang tua dulu lho. Bluluk kae isih cilik wae tiba. Tiba. Bener. Nih, hati-hati aja sok sombong. Aku wis tak hati-hati kok. Aku mlaku yo tak jejeg-jejege kok. Mau wis dinai isyarat. Dinai sikil apik kok mlaku kok pincang geblak. Tanda-tanda aku ya. Justru sing apik ki dikeki tanda-tanda biar siap. Oh. Sing rekoso ki sing ora kei tanda-tanda, mayang mati dadak piye? Ning aku ora urung siap. Loh, justru sing urung siap kuwi. Ya ora ya sing digoleki iki sing siap. Kowe mau wis tiba to, berarti wis siap to. Loh. Heeh. Stop, ora omongan kaya ngono gak aku. Oh gini ya wedi mati. Wong kok senengane apa Mas? Niki nawala kathah ya didum kok ndak ora prayoga. Lho yen layange akeh ya ndang digawa ning kantor pos. Napa? Layange wis akeh gawa ning kantor pos. Ora iki diwaca kok. Pundutan lagu ngono lho. Ya nganu ndagel-ndagel ning las-lasan ora terus-terusan. Ah bener. Nek aku arep maca layang ki rasa dikirimke ning kantor pos. Nek kira-kira ora masuk ki aja diomongke. Oh iki.
Ya kowe ya. Ya kowe wis ngasah bendo lho iki. Sik, wah malah do ilang kok. Sugeng dalu, ya bucangik kagem nderek mangayu bakya kagem Bapak Tumiyono nyuwun tembang kadung tresna. Oh iya. Ing nyekar Mbak Ana Pertiwi. Oh iya, saka PWKS Jabodetabek no. Ya. Iki mirsani langsung rene. Nggih, niki anu kirim layang kok, Mas. Nggih. Wah ya ragat to. Jabodetabek kirim layang iki ragat kuwi. Lho aja salah, piye Jabodetabek ya ana sing tekan kene. Lah kuwi layange. Lah iki PWKS Jabodetabek. Lah kuwi sing ngirim sapa? Iki ya PWKS, piyaine sing ngendi aku ora ngerti. Iki mung masalah layange dadi geger lho iki. Tak wacane sik, mengko ya dilagokke. Jare ora ngurusi layang. Ya tak urusi wong aku sing mayang kok geger wae kok. Lah ngono ki lho. Pokok ilange. Ya. Wayang apa layang yen ora ana duwite. Pecinta wayang kulit Surakarta nyuwun gending kembang rawe. Mbak Tatin dan kawan-kawan, Dokter Tatra dan Tatra wis wacana. Ya, angel ya. Minta lagu aja lali janjine dibawani sambel kemangi dibawakan Mbak Tatin ditujukan kepada kru WMP semoga sukses selalu amin. Kula Sarno Swita ya kula badhe nyumbang bawa wan Cilimbukan duet kali Mbak Tatin kali iklan. Oh iya iklan apa empuk iki ora oh iya Dokter Tatra iki pemborong bangunan mengerjakan pembangunan rumah, pertukangan, renovasi rumah, pemasangan keramik dan lain-lain. Banjarjo, Kedung Ampel, Cawas, Klaten. Oh iya, matur sembah nuwun. Niki kembang rawe, Mas. Wis ngerti aku ki wis maca dhisik aku kok ndadak ngomongi. Oh, mbohno. Pokoke jare ora iso diwaca. Aku kira ora iso maca meng sing kirim iki nek kembang. Lah ya tak wacake kuwi kok Dokter Tatra plus kawan-kawan. Oh ya. Oh. Buta huruf kok dadane oh tok. Ya ngece aku buta huruf. Kowe iso nulis po? Lah ya iso no. Tulisan Semarang tanpa A, tanpa huruf A. Iki sing buta huruf kowe. Kowe ora ana Semarang kok tanpa huruf A iki ora iso diwaca. Semarang tanpa A. Ora iso no. So wae jenenge ora iso nulis kowe. Semarang kok tanpa A ki opo? Semarang tanpa A. Wis rampung. Nulise piye? Lah aku meng aku nulis to Semarang tanpa A. Ya tulis wae Semarang tanpa A. Wis rampung. Ngono kok mikirmu bulet lho. Lho jare tanpa A. Lah iya tanpa A. Rame aku tak kon nulis ora nganggo. Semarang tanpa Oh, TLK. Apa? Telek. Ngono kok pinter moh. Ayo wong. Manut ngelmuku. Sing kowe iso menyusun 3 kata disusun dibaca dari depan maupun belakang sama arti dan sama bentuk. Ayo. 3 kata disusun dari belakang maupun depan sama arti dan sama bentuk. Kasur. Kasur. Wes, meh cedhak iki meh iso. Kasur ini rusak. Wacanan komburi engko ayo kasur ini rusak. Saka ngarep kasur ini rusak. Semarang tanpa A. Kasur ini rusak kuwi diwaca kok ngarep maupun komburi sama arti dan sama bentuk. Urung karuan. Kok urung karuan piye? Urung karuan arep tak waca saka mburi-mburi lawange ra dibukake kok. Diwaca kok ngarep to. Ya. Kasur ini rusak. Nah, diwaca saka mburi kasur ini rusak. Ora nyandak iki kelas dosen kok. Iki paling ora levele ya putrane Pak Tumiyono. Paling ora iki master iki. Oh, gayamu ora. Wong iki senengane sik diaturi apa sik? Pak Tumiyono arep nyekar. Oh nggih, monggo. Ya mau paring dawuh ngono Yohan pas awak